sonya madya ratri lumrang kandaning puspita karyaning pujanila Sang Hyang Arka kumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita mung Bathara Candra kang widil saking Wertawarta merbawane jagat. Dupitata sing kamanten diwasane Sang Hyang Arka nuna wau kawusa. Pancine wis ngantik gara-gara. Apa ta isining gara-gara ing awana sintu kados banguning sabut lebu. Ing akasa mulya gumaludhuk angge keteri dedet mangrawati ngakak gugur anggraning arga gura gurita kagiri-giri ora bumi perkempita pedulur ngambambak. Hutan treswara sosler pinusa sindung wet pagenturan pemutak mantu gelapmu bal-bal ning nyemani. Terus mawur Sang Hyang Riyas Kartika tipeng kisma jumegluk suarane. Tandra dimuka yayati lebur-bur sos mamburat ngambara yamben ndut sibleng lobo menceng watu galagil ngatu ning lemban dini kuwitir penite ngakak tutuhe Bathara Ananta buka kaya jebol lawan Sinoma tangkep yayah guncang Balimara kata saknalika geger para dewa dewi geger para dewa dewi Apsara Apsari Widodara Widodari Paranggana Widodari samyang ngungsi mring Sang Hyang Rudrakati sirepeng welak sing naningkang gara-gara dumeduling arepat Panakawan sekawan.
mati kabar niku gorok. Pangestu panjenengan para mriksani umur kula pinaringan panjang benjing ngantos dumugi 100 kalih taun. Lho. Mila mbok menawi wonten ingkang sok taken dhateng kula Pak Petruk. Sampeyan yen Petruk tenggen kula sewengi pinten upahe niku saru. Saru. Seniman niku ampun sok jak dirembuk perkara dhuwit niku saru, ora perlu rembugan perkara dhuwit. Dawuh mawon Mang Petruk tenggen kula sewengi apa rong bengi kula lakoni. Ora perlu nganggo apa-apa. Tenan pun to. Ning nggih niku saking Semarang tekan mriki wau kula numpak bis. Monggo dereng gadah bis piyambak. Lah nika lho, swara kaya ngoten nika. Lho. Cek nika bis napa sepur nika. Mongko kula dereng gadah bis piyambak. Kula dijoli bis-bisane mawon pinten kalih nggih tuku sarung. Kalih nggih dandani omah. Kalih nggih nombori montor. Jika perlu untuk kawin lagi, lah iki apa sing berbahaya di sini ini. Kula niki wau jane mangkel kali kanca-kanca kula sing do nabuh gamelan. Tabuhan ramene kaya ngono bareng Petruke metu gamelane kok disuwukke lho to. Kalih kula niku sentimen perkarane niku perkara aku slametan tak undang kenduran niku dadi nyekeng sak nggon-nggon to. Niki enten layang metu sor ndebok niki napa niki? Mangke kula watos dina meneh lek kula ngudarasa dereng rampung. Mangsa kula jogetan mleter dereng rampung lek kula joget gamelane disuwokke niku tandha sentimen kalih kula niku. Lah ya dhek iso nyambi. Ora. Wis sore kowe iso munjuk iso dahar lah bareng aku. Liyane mung mambu gurih karo legi ora ning neh. Sedina-sedina weruh wong aden karo krungu kluthak-kluthik. Iya. Sing dadekke gumuning ati kula niki dusun Jati Guwi niki lho jebok dadi biyen karo saiki bedane akeh men. Desane wis makmur, rakyate rukun-rukun, dalane gasik-gasik, pagere ditata, lah ya wong Mas Lurah pancen pinter ngomong nyang rakyate. Dasar Bapak Lurah isih enom, bagus. Ning kabeh niku nganggo kuciwane kok mung sewengi kula teng mriki niku to. Monggo genep rong bengi ndak seneng kula. Dasar hawane adem, sejuk. Papane ora rejo ning yo ora rame. Yen ngulon bablas tekan Blitar, yen ngetan bablas tekan Malang. Ngliwati kutha pemandangan akeh sing apik, Karangkantes sak piturute. Yen wis tekan Kesamben kae wong adol bakmi ya cemawis, yuk. Ndak seneng ku yo, antek puno kok piyayi kene ra gelem sing ana sing ngepek mantu aku lho. Pengiki malam bahagia lain daripada yang lain. Warangganane telu molek kabeh. Sing tengen dhewe iki biyen yangku. Lho, para mirsani ingkang tengen dhewe niku namanipun Miss Sumaryati. Nika biyen yangku ning kono ora gelem. Lho. Amarga kono umur 17 aku tulas pindho. Untune telas pipine kendo. Lho. Lah kaya ngene iki sing jadi arep apaku lho wong kabeh langganku kabeh sarwa murcut. Cecekku gede dhuwur, cakup samubarang gawe. Irungku dawa, selepan yen mancing mesti entuk iwak. Dadaku jembar berbuji kala menjing gede, suaraku becik weteng gede tadah wakeh. Sikil dawa, cangkahku ombo tangan dawa nyolongan. Mulai ditampik ki memper awakku. Aning ditampik kae jan ora kena kinino Mas. Kowe aja gegabah karo jenenge Petruk jeng. Aku tak arani ra ngerti wetonmu ya. Lho.
yen lairmu nyang desa ngendi wetonmu apa kabeh wis tak tateti kok. Kowe nyek karo aku trimo ning sing ngomong sing ora trimo. Tak slidiki wetonmu nganti mendetail. Wen jungkatan ana ngendi tak goleki digolamu rambut siji, tandak saler tak obong cemplung ke wedan kopi tak ombe mak leget. Jroning 7 dina omahmu tak ubengi ping 3 kurang. Goleki aku tetep aku goleki kowe. Lho. Ora urung awake dhewe sing teluk. Monggo piantun kakung piantun putri sesarengan kula nyuwun nada 5. Ya. Aja nganggo aja ngono. Tentok mawon. Ya. Yes. Mama cici nem sira dimalura angel iki. Mula nyang omah iki ngapalno, dikai apalan yang tarut buntel kacang apa. Mama cici nem sira dimalura. Ya. Mama cici nem sira dimalura. Putri tok. Yo, saiki kowe. Suara putri, ya. Mama Kakung. Kakung. Putri. Nis Sumaryati Jen, ya. Yo. Toto Siono. Wis to. Buta galak. Ya. Solae lunca-lunca. Cita-cita kaya konco nuri ganja. Amro Kalimantan. Rupamu ning celone. Kuwi kurang apa kasem kekurang kangane. Nak jeneng apal ile seru-serunan. Kalau kae mripate ama kulite lambene lambe kok merok nang lambene sing muni apa ngene. Lambe merok iki ndomble jare. Monggo. Jeneng apal iki rebut seru. Yuh. Bengi iki rumangsaku kok sewengi mung kaya 2 jam. Besok kapan aku kang meneh yo. Awane penak, rawone seger. Banyune anyep. Para kanca-kanca ramah tamah sore mau wis padha nemoni aku. Ana sing mutrek ping 13. Ning ya kuwi aku sanksi. Lho, sanksiku sepele. Mutrek bola-bali kena ning yen pancen putrekmu ya ning filme mesti aku dikirimi gambare. Lho, tenan. Anggere ning aku ki anyel. Ana wong mutrek kok pas gegerku lho coba. Konangan bojoku njaluk pegat ngono. Awang lemune semene diputrek gegere padha karo mutrek blabrak ngono coba. Ning ora dadi ngopo panjen yo pepak-pepak jagat.
Risirisan tilalala matu sale manuke podang kowe muni ngono apal iki rak becak ekor coba saiki duet Risirisan tila putri madu sale kakung manuke podang putri unine kakung kungkuan putri ayo kowe saiki ngapal yang terop ora kowe mula enak-enak dijebak ngene iki kapokmu kapan Risirisan tila putri madu sale kakung manuke podang putri unine kakung kungkuan putri ayo permane dilepas kowe wong dikandani bola-bali ra dikuku yen kowe iki nyemara aja sok karo ngemut permen tak kolu sak lodonge engko ora digugu ya Risirisan tela matu sale manuke podang unine manuke iki wedok kabeh unine monggo Mbak
Ratu wis ketok cetha welo-welo kemakmuraning desa ngadesa. Saben desa lumbunge wis kebak pari. Nanging pari mau ora kesusu diliwet kudu digadekake beras luwih dhisik. Bisane pari dadi beras ki nggunakake piranti wujude lesung jumenglung lesung. Ora dian mangan. Sebabe ora ning sing dipangan. Gampok. Kowe ndakas lagu lesung jumenglung mau le kotekan kok ora rajin. Ora aku sing muni ku sing kotekan putri karo kakung duet. Lesung jumenglung sri bali-balan. Lesung ora maneh sing ajep mangsa ora mung karo kasem ngono. Lesung jumenglung sri bali-balan ayo ngono. Lesung jumenglung manut termangkung memandang awas kotekane kono. Ngepek kisah jroning pradesan terus aneng sing mlebu siji wong tok tek tok dungok tok tok tek tok tok dut dadi apa apa nutu karo ngentut saru ning kala apik karo awake dhewe kok Pak apa iya yo coba saiki lagu lesung jumenglung ning kotekan dibagi wong telu kowe bagian apa aku bagian tok bareng tek aku kowe dong ya eling-eling aku dong Petruk tok bareng tek ya lesung jumenglung dong kosek urung kotekan kok wis madung sruimbal dong kosek sruimbal-imbalan lesung jumenglung manut termangkung memandang ngetok bisa jroning pradesan tok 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 dum tok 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 dum tok tok dum iya nyalai romo ayo kowe tindak kene ora dung ning kowe tek aku tek gede Bang kowe tek wong dung ora becus oleh wetak mereka cecek komburi kekermu tak kosek lesung jumenglung sruimbal-imbalan lesung jumenglung mana termangkung memandang ngetok desa jroning pradesan tok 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 ya yo pindah ini nah men senengane kok ditindak-tindak wae wis saiki tok genti kok kowe tok ayo mun lesung jumenglung lesung jumenglung aku seminggu apa rampung kaya ngono sing cepat langsung jumenglung sruimbal-imbalan an lho
song jumeng dilasong jumeng lung mana termangung pong cilik om mandang hatok pesa suning pratisan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok wes tok tok tek tok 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 wes tok tek tok tek tok wes kamera tok tek wes Musa bakong banen ora sastra ora budaya tekane keri kancane wis do teko kowe kok kerimu dadak nyandi ora tak takoni tekamu kerimu kowe mampir nyandi ora kowe aja kesusu sing menyang aku takon apa sababe kok aku keri lha ya apa anane aku keri iki mau ana pasar kepethuk anakmu sing ndi lengkung sumo kae iya ngapa ta nang pasar kowe kira anake Petruk to lekong nggih om Bagong kowe nang pasar ning apa le nggih om kula sakniki bakul kok om pancen wis suwe anakku dadi bakul kok kamu ya takon bakul apa le bakul manuk manuk sapa le manuk bapak Saya manuk mento, manuk jalak, kabeh duwe bapak. Aku malah petuk bojomu yang di nang pasar nawake kloso, kaya plasane dhewe kok. Nawake kobesi, kaya kobese dhewe. Nawake tomat, kaya tomate dhewe. Nawake beras, kaya berase dhewe. Nawake ndok, kaya ndoke. Ayo, ndoke dhewe ora duel-duel. Menungso kok Bagong dituruti sewengi ra rampung-rampung kok. Reng keliling kota reng. Mumpung iki ana desa ngendi jelali aku Jatibuwi ya. Jatibuwi biuk ya ini iki akeh widodari jarat lho. Kiwa temen widodari jarat jonge jawantah ndelok peduke. Keliling kota tak wiwiti sangka kutha Banyumas. Monggo Mbak, kutha Banyumas. Aparika tumon manding gendinge Mbang Lepang mawon. Mbang Lepang kula sing dadi bawor sampean sing sinden. Dolae remuk ramal remuk. Monggo Mbak Mariati, Miss Sumariati. Kaisa cilik jenenge Samiyem ngono. Karengan kutha ngane Sumariati. Yuh. Monggo. Celok-celokan apa gendung kecewek. Wah, iki parnoe. Kependan wayahan ini parikane kembang glepang Sorak kuntule kayang paketok dan kuingkut siang iman-iman anu kasihan gendung ini jantara Banyumas asli kakang-kakang pengenjange moh tak langsuli aku jalan mau diceluk pengendang lho baleni kakang-kakang ngedalange apa dik pesinden lho inyong neng kene duwe sedulur lanang melu bunga kene kenang kuam pirandung inyong rapi rika maleni Rika Rabi rika rapi nyong berani ya sapa yang panjen warmani kaki war nyumbang apa ora nyumbang raja brana ya nyumbang apa nyumbang geni
Ya. Bumbang geni sawungan Karo apa neh? lawan banyu sapu ranjang. Aja kae kanimbang banyu sapuranjang ora urung neresi sarung nyong. Kakang-kakang edange Apa, Dik? sepisan nyong duwe kaki nini. Aku malah seneng dene kowe isih komplit temen. Sepisan kaki nini Ping pindho ping pindho bapak lan aku malah seneng bapak Erika isih piyung Erika isih. ping pindho bapak lan Ping telek ping telu ping telek. ping telu kakang bakayu. Malah kurang bayune ayu nggo awake nyong. Ping telu kakang bekayu Ping pat ping pate Dewi Raya. aku ora butuh bandara butuh wilayah gendung sing tak butuhke kowe melu aku yen kowe ndek bojo tak pek bojo yen kowe kepengin sandang pangan golek dhewe ora gelem nopo-nopo sedih. Ping pate Dewi Raya Ping 5 ping lima bandus setana. nyong beli weronan ini saduring setana kakang-kakang Kakang edange apa aja gawe kendra bumi Indonesia. Enak beda pegalan tanah wisi Kembange kembang mati yen menganggo sarwa peni dasar bagus merani bisa gambang ora bisa nyuling yo bisa nyuling ora bisa gender bisa gender ora bisa ngempul yo bisa ngempul ora bisa nyrentem ayo kowe saiki bisa kumpul rawani nyen ayo cacasan kalung katu mlaku ngetan bali ngulon apel larak ati sumpar sampir ape apel lumbang akeh yuyune lho kok ngono ora neruske jenenge disapi ta wae nyapit kono aku ya gelem kok merokok iki mau gending Banyumasan ayo jenenge keliling kota ya kudu ngendi eneng gending Banyumasan ya neng kok gending sing Gagrak Malang ya neng Surabaya ya neng Jombangan ya neng ngono ta saiki ngerek sithik ngetan nglarek sithik ngetan timbangane merengut mbok ayo do guyu to kok ayo guyu
Ngetan tekan Madiun menggok ngidul tekan Ponorogo. Lho. Ponorogo. Ponorogo ramung batik karo pecele ning ana kesenian daerah sing diarani Reyok Ponorogo. Tabuhane mung cukup wong 5 ning gayeng. Dicoba bonange sik. Lho. Kuwi bonang apa dolanan bonang? Kembule Mas. Seru pecah kembule. Kendange Mas. Kuwi kendang pun dandani lawang. Ponorogo jajos ngono wae. Dadi bujang ganong. Topeng bobot 12 kilo nekat dinggo wae. Reng. Oh. Lho, ora cetha. Bagong semaput ki. Oh. Piye? Iya. Bagong semaput. Guneman ki ora cetha. Ana lumayan kok. Oh, wis. Guneman yang hormatan mulo ora pati cetha nek copote. Roh, wah, weh. Waduh. Sirahku dirubung semut. Ya kene to, kowe nyandalke barong cedak intip dirubung semut to, Pak. Sone sing ati-ati wah mlebu kuping apa ning ngono to, Pak. Kong. Tangiyo, Kong. Aku gelem tangi ning sing gugah milih. Sapa? Aku gelem tangi ning gugahan aja lamis teh menggugah. Lho. Anggere aja lamis aku lak tangi.
Cik ro lu. Sing nonton kono, cik ro lu. Terus sing nonton kono, cik ro lu. Sing pinggir kali, cik ro lu. Sing godhog wedang ngono mburi ora wani aku ado nggone. Iki mau jenenge jamong. Apalane sluku bathok. Aneh lagu sluku bathok ning lagune wis dikreasi. Larase pelok pacete 6. Monggo. Samba wis dikreasi baru saiki tekan Jombang genti. Daerah Jombang kuwi ana wayang jenenge wayang Krucilan. Petelahe tabuhane diarani dakjong. Wayang dakjong sing dak kendange sing jong gonge. Ya apa kon teko mrene dak karo kanca kon. Wani ambek awake aku ditakon jak candak umbuke ndok ndukur. Sabetke Siti Bantul Pak Sojo weteng wedak. Asli. Ora ana omah kobong dadi donya. Ora ana omah kobong dadi donya. Oh, sawunggaling. Iki mau Jombangan kuwi aneh bin ajaib. Coba gagasen reng. Kong, kempule kerepe kaya ngono gonge nabu kok arang-arang lho. Tak kong kuk ning ning nang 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 ning ning nang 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 ning ning nang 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 kuk
sampak sak jam yen durung suwuk nganggo gong gedhe. Kempule siji dititir terus ngoracak-racak bentet. Lho. Nini lili ku ku. Na nini na ku. Udah menurut cangkemmu udah kesel. Golek pangan kok kesel iki kepiye to? Aja cowok Semarang tekan kene golek pangan meneng wae lak mulai sida nyepur dhewe aku. Ayo kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Lho. Mengko disambung meneh. Ndara Janaka tindak ijen tanpa kanca ayo gong ngungkurke kene ngadepe kono. Nasu kakek nasu. Wong nembang kok senengane nesu. Nesu wae nembang apik-apik mripate wong dijarap. Ora ngerti tak aku ki lipat koyo ngene, kira-kira. Wis lanat kowe. Alah, bapak yo nyo. Ayo. Ayo. Bapak bojone
Simbah jenenge Simbah mati ngepek Simbah kuwi dadi kuwi jenenge cerobong kembang terong ditandur pinggiring gedhong aku seneng terong wis setengah diyen mablang senandur ucele ngene ya Kom ya aja nanti patut yen kepengin slamet uripmu aja sepenuhnya kowe ngerti yen tumiba sirah rampung sikal dadi loro ewo enggak kowe kudu ganti liyane terong iso apa ora sekali terong tetep terong terus hilang nyawamu kembang terong ditandur pinggiring gedhong mablang senandur ucele apik banget nah kesepaksa bapak yuda kenapa aja mungkur ing patikan
Thank